warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Mbak Pres Channel. Halo guys, apa kabar? Semoga baik-baik saja, tidak ada suatu apapun dalam menonton videoku guys. Guys, aku apa ngabuburit karena Pak suami yo guys. Apa tuku gorengan tapi tuku gorengan. Gorengan sampai es campur. Dariku terus delok kombi, nantikan keseruannya piye, tonton aja jadi skip guys. Lho guys, bar ngabuburit entuk iki lho. Es campur ana iki mang. Ya guys. Ana pia-pia. Bagaimana entuk lombok. Gawe iki lho, Mbak. Tuku ngene Ci ah. Wes entuk iki mang gak tak syuting guys, lali. Ora tak syuting ning bakule ya guys, engko embekan tak lanjut. Mang apa? Tak lanjut no ndelok kombi. Halo guys, di sore-sore jalan-jalan ndelok ngono guys. Ndelok kombi, kalau ndelok kombi sik. Tapi aku iki roh iki lho roh lombok Bu Rina. Lombok Bu Rina guys. Api-api. Dek nane ditawani guys, nek rono nek lombok. Lah aku pas teko kene, ya nek lombok ae. Ngabuburit guys. Ngabuburit yang ngene iki. Mbak akeh guys. Loh. Untuk akeh guys. Wis untuk akeh. Ya, nggo masak pirang dina guys, soalnya gak doyan pedes. Ngabuburit yang ngene iki. Entelnya guys. Loh, kalau guys, jengene kombi. Ini kombi guys. Ini kombi. Lah nek anan nggone letter ngene iki ya di kombi genah. Lah nek anan nggone kayak nggone Pak aku ndek nane ya. Ndek ini ya gak anu guys lho. Kala sore sik tiadai guys, tiadai kok ngono. Iki wis sore guys, wis 4:30. Alhamdulillah. Lho. Iki ditebasno guys, wis nggone uang. Mergae nggone Pak Riris. Toko guys. Ini panen pertama ngene iki di kuno dijual didol. Nggo panen sing pas kedua sing ape gak rendeng, nek ngene iki rendeng, nek anan panen sing carane apitan iku dikonsumsi sendiri. Kok ngono guys. Kombi nek nang desa yo ngene iki guys, seneng nek roh ngene iki. Kan ora tau roh. Malike piye kok dingetno sik. Walah gak gaso. Walah. Ngono gaso. Walah ya sedih lu ae iki engko. Oh langsung gerak. Langsung resik. Walah gulung. Oke, pria berapa? Oke, ono payone guys, kan gak kudanan lo. Ya oke. Suasana sore hari guys tuh, suasanane yo guys, neng desa suasanane yo iki. Oh ono bulek ke. Sendelok ya akeh guys. Lho, gak mau aku ndak sendelok iki lho.
Oh, nek apa sih ning kok. Bose ning gubuk iki sing duwe sawah. Iku sing ning gubuk iki sajene Pak Riris sing duwe sawah. Pemandangan nih guys, pemandangan sore hari. Kok panen. Waduh, panen guys, panen ini kalau dong sungi guys. Oh, dari sana orang desa canggih ya guys. Oh guys, muter sana guys. Kok lah dilu ae bar. Ditebas piro deh iki, Dik? 32 juta guys. 32 juta. Kabae ngono. Kabae ning kono. Oh. Burung-burung bertebangan. Lah yo, iku ada malah sore-sore lagi budal ning apa-apa di mosok urung anu yo. Lah Tegar mangga melak. Guys. Suasana sore hari. Suasana sore hari. Kayak orang tahu apa kayak. Kayak orang tahu apa. Ada mana? Oh, itu kan. Oh. Gulung cepet ya guys. Pirang menit ah. Iki 6 menit wis entuk sakmono, sak kedok. Ku malah sore-sore peteng cah karo cah cilik malahan budal ning sawah iku piye ya. Guys. Oh. Sore-sore malah dijak ning sawah. Sore-sore. Menu buka puasa guys, ada martabak, pia, nih sayur sop. Wow, mantap guys. Nih nasi, nih ada apa lagi? Es campur, guys. Bismillah. Buka puasa dulu guys, bismillah. Martabak. Mari berbuka. Halo, nah, udah. Lakunya. Kak, aku sambal kecap. Lupa. Buntelan.
Buntelan malah mbak mangga boleh. Mari makan, berbuka. Bismillahirrahmanirrahim. Saja. Mana? Murmurane ulah. Gendingan bunga. Bobotnya medun nak. Anak sudah apa? Tapi mbak nak tiket mana nih perma? Mantap. Selamat berbuka. Kurang lah nak mas. Ini tontonannya sinetron. Masakannya kurang asin guys. Nah, tambahin. Ditambahi oyangkon. Ya mang biar ngabuburit ya guys, ngelak kombi. Dilanjut buka puasa. Dikenal biar guys. Nasi enak. Biar-biarnya saya ono sing 500-an barang. Alhamdulillah guys, sudah selesai. Nih, udah tinggal ini aja. Alhamdulillah guys, alhamdulillah guys, mau videoku apa ditonton aja. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati, aku minta maaf sebesar-besarnya. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalali di like, comment, subscribe nih Mbak Pres Channel. Dadah. Jangan lupa like, comment, subscribe di Mbak Pres Channel.